Enteng lewat. HP baru. Gini bojoku. Ya apa? Enteng. Enteng, Bro. Bisa tanya, Pak. Lentuk kang atas ya. Ora. Indra maneh. Sing iki nguyuh ae malan. Dinyek karo Yogi. Piye? Wenteng grup set anyar jare. Engko udah jal munggah klopet. Ayai panterane. Mau ora ki ora sing munggah ya? Jadi nenteng kok rupane pucete kok ngono. Mosok pucete? Iya. Kak ya. Ana to? Piye? London kayak kata-kata mutiara to. Ayo, Pak, mundur. Mundur ya, karmiso ya. Iya. Mulai-mulai gini. Makan itu rasa ende. Iya. Iya. Aura terpendam ya. Iya, sip. Karmane manjur ya. Ceng poin. Julukane anyar. Yogi penguasa tanjakan. Wis. Apa? Iya. Iki lho saiki. Yo, kok nasen kemis aku ora. Iya. Biasa ya? Biasa, Pak. Ya. Sepeda ning Malang. Tenan. Sawo wager Malang. Piye sepedaan Bojonegoro Malang? Malang. Wah, begini. Bukan abot. Yo gak enteng. Ngono ya. Gak leh sombong ya. Ora. Kok koyo wong gak klambi. Bukan telanjang, bukan telanjang. Loh. Delok-delok uwak, Bang. Pucet ae ini, Cak. Pucet jenen kemis delok nafase. Piye iki? Delok. Aduh. Loh, delok pucet lho. Ngenteni. Zoom zoom zoom. Aduh. Nah, iki lho. Iki lho. Ngene kok. Udah ngene kok dilewati. Cocok. Udah ngene kok dilewati. Ayo. Sapa sing ngkon-kon rene iku kok? Apa? Eh tentu lah ya. Katosen to, Pak. Katosen manuke. Cek sandus kan dhuwur. Picek ta iku. Kuli tenan. Wes. Sarep. Pit stop. Aku mau melu maneh. Engko aku. Ayo. Ayo pit stop lek. Iki wes lek pengin miso gak apa-apa ning kene. Ora, Pak. Golek Oh. Aku mau perasaan kok ngarep rungu kon mesuh e. Pandi lho. Sungkan bae anakku golek. Piye yok? Kelamaan durasinya. Gak enak kesuwen iku. Durasi lama iku enak malahan kok. Mending. Ya setengah jam 20 menit 3 kali yo. Nah iku sing sepedaan dirungokne. Rungokne, Pak. Jasa suwi-suwi munggah-munggah terus. Dibujuki ya. Kan dia tuturi. Ndak, tuturi ya pilih ndak. Enggak, Pak, aku sih tuturi lho. Kulo, apa bedanya gak ganti grup set iku? Ganti grup sete Sultan bareng kok sik carry ya to, Bro, siap Taiwan. Telek. Kuwi. Wes. Saya nera kuat dilarani se. Fisikmu itu kelihatan. Iya yo. Muka itu masih merah, oksigen kurang. Istirahat dulu, ndak usah dipaksakan. Kamu mau laran pokok yo. Lo nek dhewe laran ndak kancani. Lho, ngono lho rek.
Eko selo jadi pekso, iki lo akibatnya. Ya yuk. Untung bedai ijo iki, Pak. Piye? Bedane piye bedane? Luwih enteng. Luwih enteng. Iya. Oh, berarti bujuki kan ya? Eh? Bujuki ya karo bujuki aku. Tapi tekane kok dhisik sepeda abot. Nanti dengkulmu isine lho. Piye-piye? Suwi gak sepedaan piye rasane? Dengkule iki lho isine lho akeh. Aku berdonori. Kalah yo, kalah. Wes pokoknya kalah pedal luru iki. Sakno ora ada. San. Ini iki gak diopeni bojone ketok iki, mangan-mangan ning warung. Dontek resik. Wis pesen ae sih. Ini mek tukokno sate. Kurang kenyang. Terus. Yo nek kan kenangan juga api to lek yo. Gak iso munggah. Munggahe kok pisan to, gak iso pindo, gak iso. Yo to yo. Cengpo ini berkurang ya. Iya. Gak iso koyo kayu. Oh, enak ya. Mari sepedaan adoh yo. Ngaceng ban itu. Kok kan bayangno apa kok ngaceng iki? Apa? Kan bayangno apa kok ngaceng manuk. Gak ngaceng iki. Iya kok mentol. Sini-sini aku.